gawe menjeng telo lur, kena di baturi mangan sego. Mari telo diparut, saiki ganti marut kambil nom tinggi tambah pelengkape mendol utawa menjeng telo. Bumbune mung sederhana lur, ya kaya iki bumbune mung trima bawang, brambang, lombok, godhong jeruk purut, terus karo uyah. Nah, iki lur. Sampai penyedap titik. Wis bar iki di blender manual. Di blender sampai lembut, terus baru dicampur karo parutan telo mbek kambil iku mang. Bar itu digoyeng. Wis halus tak cemplungke nang nggone parutan telo ambek apa nom iku mang. Terus ditambahi karo iki bunder-bunder ndoke pitik sing tak ceploki. Iki ndoke tak cemplungke ndek kene lur. Nah, ndoke tak cemplungno ndek kene iki. Nah, iki ndoke pitike. Titik ya wae sitok ora apa-apa, wae oke ya ora apa-apa. Sak sire sama nek ngarah-ngarah lho rek kepingin anu sambel ndok lur ya. Dikublek sampai bener-bener rata ndoke. Mari iki terus digoyeng. Pakai minyak di persiapan goreng mendol menjenge sama narani mendol ya kena menjeng ya kena wis sak kerep sak sire sama nek gawe jeneng lur. Minyak ben umep dhisik ben panas. Iki sengaja lur. Mendolku atau menjengku lek gawe mek goro koyo ngene iki dadi data nek sik langsung teko sendok. Nah, wis teko sendok langsung tak kene ning ngene iki. Nah, iki lho lur. Dadi ning ngene iki lho. Jadi iki jenenge menjeng pleketrek gepeng nek-nek. Jenenge apa lur? Mendol utawa menjeng telo pleketrek gepeng etek-etek. Nah, guys. Dadi etek-etek lur kaya ngene iki lur, etek-eteke. Kari ngenteni coklat. Warnane rada coklat lur. Ditenet-tenet, dicemet-cemet, dijeber-jeberine jen cepet mateng lur. Jadi ben tak ngapu jerone ya lur ya. Itu harus kita etek-etek, cemet-cemet, jeber-jeber ya. Mendol menjeng pleketrek. Nah, iki mulai tak cegurke mentengah. Lur iki lur. Nah, ambune wis mulai nyokrok irung, gurih-gurih piye ngono lho, guyih-guyih piye ngono lho. Nah, iki lur. Udan-udan gawe lawuh menjeng ngene iki lur. Penak wis. Wong desa lawuhe gur ngene iki. Sing penting diparingi enak ngono lho lur. Ya pokoke dianggep enak ngono lho lah ya. Menjeng dari telo sepe utawa teko puhung dari ketela pohon. Nah, kita ulet, tak oblak-abrik, tak olak-walik, cek cepet mateng. Nah, wis lur, iki posisine kaya ngene iki wis remangga tak entas lur ya. Nah, kita entas. Wes mantap iki. Diganyangnya enak, dipangan karo sego ya enak. Temenan rek. Aduh. Yalah. Menjeng mendol cemet. Tapi ambune nyokrok irung. Enak iki rek. Iki lur, menjeng lek ku goreng wis mateng lur iki lur. Iki menjeng utawa mendol lek ku gawe kemang wis mateng. Saiki udan-udan adem-adem arep tak cili iya.
Ki rasane ya apa iki kok. Ati udan-udan posisi hutan karo niliki menjeng utawa mendol teko telo. Hehehe, tak tulis lur ya. Mendol goreng. Iki mendol iki. Nah iki wis dadi lek ku gawe mendol iku mang lur. Nah iki to, kari ditiliki. Oke lur. Kari diliki mendol iki mang lur. Menjeng wis dadi mendol jadi. Tak tilikane sik. Empuk lur. Empuk, enak, gurih pemene udan-udan ini iki. Waduh wis pokoke mantap lur. Nggih. Mendole. Empuk temenan jajal sampean. Ayo ya, kae jenenge apa? Menjeng utawa mendol goreng. Pas karo suasanane udan-udan mangan gorengan mendol goreng. Kabeh mlebu lur. Lur, sampai jumpa di lain kesempatan dalam konten video kumakan. Ya lur ya, pokoke mangan wis pokoke. Muga-muga diparingi sehat kabeh. Oke lur ya, sampai jumpa di lain kesempatan. Terima kasih.